Apa kowe ngerti nek sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah? Sak karepmu, Mas. Galen mulai, Mbak. Es gendek aku ya. Apa? Es. Ya. Senengo laku tirakat. Ya. Urepmu ben ayem. Ya. R. R rao-rao yen gelem usaha mesti hasil. Ya. O. Oh, apa meneh sik tak takokke Mas. Ayo, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pademen ringgit wacucal nggih. Sesipun Mas Da. Iya sugeng dalu. Nggih. Niki sapa-sapa riyen kagem Mas Da Galovers juga, Mas. Iya. Piye mau sapa, Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono ora apa-apa. Maaf, oh, kurang ajar kowe. Padai bagor terus kok ae mrica tutuk ndase. Gak boleh. Iya. Ora lah wong guru kene aku kalau Mbak, pripun Mbak? Lah, oh, karep go mantuk wae gelem. Kira ning omahe kono. Oh, ngono. Oh, ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngono ta. Wah, ya ora. Dan ini acara ini pun apa Mas? Margyo satu suro. Suro S. Apa? S. Apa? Anyep. Anyep. S anyep mah gora. Iya. S ora iki tenan. Sampe iso ngerteke ora. S. S napa? Sasi sing apik kanggo ngibadah. Sik. U. Uwong sak jagat ngerti nek suro kuwi sasi sing apik kanggo ngibadah. R. Rasa dadak takon suro kuwi sasi sing apik kanggo ngibadah. O. Apa kowe ngerti nek suro kuwi sasi sing apik kanggo ngibadah? Sak karepmu, Mas. Galen mulai, Mbak. S gendek aku ya. Apa? S. Ya. Senengo laku tirakat. Ya. U. Urepmu ben ayem. Ya. R. R rao-rao yen gelem usaha mesti hasil. Ya. O. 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 Apa meneh sik tak takokke Mas. Ayo. O. Iya. Iya. Iya lho. Aki ana mau pamundutan Ki Slendro to larase. Aki mau ana pamundutan bebeling. Pepeleng apa arep apa? Pepeleng sih. Oh, jarume gecer engko ndak. Nggih, manut. Ngenangi kancane ya. Sing penting aku iso nek aku ora iso ya, Mbak Helena. Nek jane nek misale Mbak Helena munggah ki aku ora masalah, aku ora ndiro sok pipi. Oh, ki lho ngene. Ora. Rong mene bolo. Wah. Ki mau jane ana eling-eling iso mbawani eling-eling ora. Apa lurung? Urung apal? Urung. Oh iya wis. Wis eling-elingen sik ya. Iya. Ayo, arep apa? Arep pepeling apa-apa? Apa sak karepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Ngedek kok. Oh, padune. Wong aku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Ya, apa? Apa? Lah apa? Lah malah bingung. Wis pepeling iki mau bawan ana sik. Iya. Rukone sa. Rukone Islam.
sampean. Eh? Sampean. Kok aku bareng? Iya. Ya wis neh. Kelis. Lima kene iki. Pentak cek. Nek nek Mbak Helena. Eh? Nek Mbak Helena ge apik eram. Lah ora ono ge. Lah ya saya apik ngono lho. Yo ora. Tapi gak lo mereng para sesama ya gendena nek gendena nek. Oh iya. Aja padha ditinggalke iki swara Wiraswara. Iya. Swara dalang beda bayare. Lambimu mak. Rukane lampu niku gue ya. Yo, Imen. Oh, iya. Sahate angonggo siji. Iya, jur di ape-ape. Ape? Kangongko loro salat. Anu setiakine kok sing rai ireng ya. Malah ngopo anu apa wayang ya dene kanggal telu sing sabar narima setya budha piye to aja salting ngono kuwi to ora salting kok anu salting ngono karo kowe ya. Ramadan indah nafasa papat zakat peng limo ibadah haji yo sampean kakuna. Karo. Ya ora maksude ki entekno ngono. Oh, maksud. Kowe kon ngentekke. Anu, anune niki lho, cakepane niki lho. Ya kene nek kon ngentekke. Anu, cakepane oh, kok. Iya. Rukone lam sam por no. Anu, saka kendang alus, ya. Kang ndang ke Mas Roni. Oh iya. Mesakne wis arep tak tumpak ngono. Wah, yo sing klasik nuansane nek iki kan sing ripto Mbah Anom lah. Nek Mbah Anom ka lagune saka kendang batangan cilik tak nunak. Tak wis ancang-ancang ngene iki lho. Wis ancang-ancang ngene. Wis sakale kepedean. Ha iya. Sakne. Ha
Kantor Mas Dah. Jurana Plenggo. Nganu nika, wonten pamundutan nika saking Pak Haji lho kita nika ngawur. Ngapa? Nanti dipinangkani nika lho, Mas. Oh, ya lha nek arek nyengene iki engko nek nang ngisor wae. Ngono, njenjen. Nggih, sampun. Heeh, engko dipinangkani gere-gere ya. Nggih. Iya. Tenan lho, kowe lho, sago lho. Wis nampa soalé dite. Iya. Ayo dong, mes kator, mas nuan, tangan kundel, ya senengan negara, kimi mawon no, anjaluk, apa?